takok Mas. Iki jangan napa Mas iki? Tempe apa ana Mas? Damel gawe bahane jangan lodeh lho Mas. Oh, jane lodeh. Heeh. Oh. Yang ngene iki lho ya nggih. Kok yo di oli-oli ya bareng. Heeh, ben lunyu. Lunyu. Oh iya iya. Lunyu. Niku pesene anu ning ndi Mas? Niku topi nih Mas. Oh, niki khusus Mas, damel ki ambak. Oh, damel ki ambak. Nggih. Oke. Nggih matur suwun. Nggih. Lah iki gaya apa Mas? Kaya modele kaya anu ini, pleketuk-pleketuk. Kene apa Mas? Gunung-gunungan. Oh, gunung-gunungan ya. Oh, diumpuk-umpuk mari dimblok-blok semen iki. Aduh. Matur suwun Mas iki. Proses gawe pang pesenane Mojo Kediri. Ya ini rong dadi. Jam piro iki? Jam 12 iki. Rong dadi. Tapi ya wite awan. Wah, wite awan lho. Heeh. Iya, lek sing iki awan ning meja iki. Mau mundur keterak aku. Sore mang jadi nih Mas.